to, Nduk, nadyan kowe putuku, ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampeyan ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Aja cedhek-cedhek karo gareng, ambune wengur kae. Ambune badhek, Pak. Kene tak resikane. Ambune apa? Badhek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung komplit. Makane ababe rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah. Aku jane no apa ngempet, Pak, ket. Ngempet to. Lah ya tak sawang koyo kudu mutah ngono awakmu. Wis rahino beng wis rahino srengenge muncul sunar sumemburat cicit cuit
bebaya mamala tan kinaya ngapa bebentu pepeteng tan kena inira bang wetan bang wetan sempurata sembah nuwun. Ya. Diaturake marang sapa, Mak? Wabil khusus ingkang kagungan hajat tasakuran pepunden kula Bapa Sumarno sekalian Ibu Suyatmi ingkang lenggah wonten ing Dukuh Cengklik Desa Sinom Widodo Kecamatan Tambak Rama Kabupaten Pathina. Oh kaya mengkono. Apa iki lagi syukuran ulang tahun ora? Syukuran pernikahan mboten. Mantu utawa sunatan ora kono. Lah syukuran apa Pak Sumarno? Intisarine ya kuwi ngunjukake agunge panuwun marang purbane Gusti Allah ingkang Maha Agung merga panjenengane wis paring malimbaring kanikmatan kamulyan kesehatan barokah marang Bapa Sumarno Sagutrah. Ya merga panjenengane Bapa Sumarno Sagutrah pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah ora kagem pribadi ora dinikmati dhewe ning dilembarake karo piyayi akeh tegese Bapa Sumarno berbagi kebahagiaan. Ngono kuwi. Gelar wujute pagelaran wayang kulit iki kejaba nuwun sewu paring rejeki marang seniman uga nglipur para warga masyarakat sing kepareng tumplek-blek rawuh ana ing kene. Para kadang-kadang bakul kabeh ya entuk rejeki. Sing nyewake terop panggung sound system ya entuk rejeki, sing parkir ana njaba ya entuk rejeki lantarane Bapak Sumarno lan uga sing luwih wigati meneh wayang adalah seni budaya jati diri bangsa sing sapa wae diwajibake untuk melestarikan. Mula ngopo kok Pak Marno kepareng wayangan? Ini sebagai bukti yang nyata bahwa Bapak Sumarno adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Wong nyatane arep ngenteni apitan ya sik kurang setahun. Ya, ngono kuwi mula sing apik ngene iki ora kudu ngenteni mantu, ora kudu ngenteni apa-apa, pokoke duwe dhuwit wayangan ngono ae. Iya, kuwi sing bergas. Insyaallah ora lokak saya kebak ya, Mak. Mergo
Gusti Allah wis kepareng-paring dawuh sing intisarine sok sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatane Gusti yekti bakal ditambah ing reh nikmate. Ngono. Kosok baline sapa menungsa sing ora gelem nyukuri kanikmatane pangeran yekti bakal nampa siksa sing banget perih. Lah, pedomane Pak Sumarno iki kaya ngono kuwi. Nadyanto iki rada ndadak. Aku nggumun setahun jembleng serendeng petung karo penanggap penak banget ora kaya Pak Marno. Ya to. Yen liyane Pak Marno biasane mesti suwe banget ngeten padahal Pak Marno ki ora kok. Kula komplit sementen Pak Marno. Nggih, babar pisan karo Pak Marno radinyang regane. Blas radinyang demi Allah. Ning sing ngenyang Bu Suyatmi ngono. Wis padha wae lek ngono. Ora guyon kabeh iki wis dicukupi ing samubarange karo Bapak Sumarno. Mula didongake Pak Marno sak gotrah sak keluarga manggiya hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki tinebena saking suker sakit pinaringan rejeki ingkang barokah putra putrine soleh solekah lan ugi pinaringan tentrem lahir batin keselamatan dunya tekan akhir Allahumma amin. Ugi sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh mliginipun la iki sing apik neh Nduk. Piyayi mirsani wayang iki akeh-akeh iki piyayi kakung tur sepuh. Ning sinom widodha kene ning cengklik kene beda. Sawangen sing ngarep dhewe iki malah dikomando karo dikuasai karo ibu-ibu kabeh. Ya to, kaya ngono kuwi. Pancen ning ngendi nggon ngendi papat sing jenenge ibu-ibu ora tau kalah, ora tau salah. Ora tau kalah, ora tau salah, mesti bener. Anggere piyayi putri rada sepuh ngangge kudung, numpak pedah motor titenono, angker numpak pedah motor beanter ngono, ratinge nyiwa minggoke mesti nengen minggo. Iya. Ngono ya, Mak. Matur nuwun dhumateng ibu-ibu merga ramene wayang ya tergantung ibu-ibu kok, Nduk. Iya apa? Temenanan. Mugi-mugi ibu-ibu ingkang kepareng lenggah pinarak lesehan wonten mriku dipun paringi rejeki ingkang turah nikmat barokah. Lan sedaya kemawon ingkang kepareng rawuh mriki ugi pinaringan rejeki ingkang kathah sehat walafiat panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Gandeng kene iki desane Sinom Widodo. Ya. Mau dawuh pangandikane para pepunden mligine Pak Sumarno dasare iki uga di pangestoni karo pepunden kula ingkang winantu ing pakurmatan ya kuwi Abah Tubagus Damiri Ahmad. Sembah bekti kula kunjuk dumateng Bapa utawi Abah Damiri. Matur nuwun nyuwun pangestu Abah. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Sarmani sing wis kerja sama karo Pak Sumarno. Ya, ora keri karo kami tuwa ing kene ya kuwi Pak Nasuka. Sinom Widodo mula sing dikersakake ya kuwi Sinom Nyamat. Sing klasik luwih dhisik. Kaya ngono kuwi. Sing nembang sapa? Aku tak nyuwun pambiyantune sinden klasik ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Oh ngono. Sarjana seni, magister seni, dosene isi Surakarta jurusan pedalangan, mata kuliah ya kuwi tembang karo karawitan. Oh ngono. Mila saking menika untuk penghormatan kula nuwune awake dhewe marang warga masyarakat Sinom Widodo Bu Kesi aturna Sinom Nyamat. Ya, monggo Bu Kesi sasana wanci kula aturaken. Dados
Menika kok cakepanipun utawi sairipun benten Bukesi sugeng rawuh pamiarsa wonten cengklik dalu niki. Niki anggitanipun sinten Bukesi? Menika saking Simbah Muri warga Cengklik nderek Mangayu Bagyo Pak Marno anggenipun tasyakuran Pak Dalang. Nggih sembah nuwun Eyang sampun paring sih katresnan wujudipun sinom malah kalih pangkur nggih Bukesi menika. Nggih sembah nuwun. Coba dirasake bebarengan disurasa lho. Ya, monggo Bukesi. Nderek syukur Bapa Marno sareng Ki Cahya Bukesi. Wah iya matur nuwun, matur nuwun. Lajeng Lelipur ringgit jeli sahabate lan salate sinom nyamat kalajengaken lancaran mikat manuk ning pelok. Terus Mas Gareng Sumarbagyo Semarang men kiprah. Cocok. Ya. Mangga. Sun
Nuwun tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Usia boleh tua, rambut boleh putih, ning semangat golek duit tetep membara. Kaya wong kewajiban kok, Mas. Kewajiban ya, Pak. Pokoke dhuwur entuk mabluk ning ngisor ki ngamuk. Wah, iki paribasane ngono ya. Mergo ngayahi kewajiban. Wah. Aku jan bengi iki boloku akeh. Kok iso? Pokoke bengi iki kowe karo aku aja macem-macem. Loh, sebabe Keroyokanku akeh. kancamu pirang-pirang? Ora kanca sedulur, wong kene iki omahe besanku. Walah, dadi sambil menyelam minum air ngono to iki. Ya glagepen to. Loh, paribasane ya karo tanggapan ya karo silaturahim ngene maratuwa. Oh, ngene besan. Kok besan? Heeh. Ya tilik besan. Ya iki sing jenenge rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya ngene iki. Heeh ta. Wis diparingi sangu Pak Sumarno. Heeh. Isih-isih iso tilik sedulur. Nggih. Besan. Nggih. Wah, Nek nuwun sewu yen seniman niku lho, len tanggapan nang ngene Besan, desane Besan utawa ngene pokoke wilayahe Besan utawa kampunge Besan ngoten niku. Nggih. Diparingi pinten mawon niku manut yen perlu malah emoh disangoni mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Ah bener to? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing Wong ngubungi? wis pertama kali iki wis telepon aku lho. Terus? Aku ya ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng, panjenengan teng Sinom Widodo pinten? Lah, niku nggene besan kula Pak. Bar bukan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti-ngerti mbok jak. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalahne aku? Lah, mula regaku ora iso mudhun mergo liwat kowe. Kowe iki tak kandhani asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran, Nggih, gitu. nggih. Utusan karo Pak Kami Tua mriki, Pak Nasuka. Nggih. Telepon karo aku, Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri. Betul, betul. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah, perlu. Yen pelawak sinten Pak Dalang? Nganu, yang sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke nu kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebab kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung jek urip, mula mang tanggap. Ngomongane ra enak. Anu Pak Marno bejang golek dalang liya mawon. Ora. Niki boten dalang niki pagebluk niki. Sampeyan aja kleru, malah mau jagongan ning lantai 2 iki lho. Nggih. Pak Marno ki paring dawuh malah Dawuh. karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo insyaallah tahun ngarep wayangan melih Amin, amin, ning amin. klasik tanpa dagelan. Kowe ora ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe Aku Cahyo Kuntadi duwe operator jenenge Pak Marno. ya adoh to. Mikmu ki muni apa ora gumantung Pak Marno. Ngono Oh kuwi. iya ya, kowe pancen kae ning ngene lho Mas, ora ribut perkara prebeya. Nggih, leres. Ning sing baku ayo bareng nderek syukur Pak Sumarno anggene syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet. Sinom Widodo Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing alus thukule ning bathuk kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga sing rambute thukul ning bathuk kaya sinome lagi rumpi-rumpi kuwi biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis trah ing desa kene. Oh, ngono kuwi Sing- ada doanya. Sing angel ki kok kene iki lho dukuhe kok cengklik iki lho. Lah apa masalah kanggene jenengan mung ya apik. Ning ngene Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki.
Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik cengkah kuwi ora becik. Utawa cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh. Mula Iya. piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngonceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab wong sampean sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Siki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora? Leres. Nampa kanugrahan kesehatan, rezeki, kabejan dan kebahagiaan mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Donane sing ana kanggo nanggap wayang dalange ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kuwepro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk kecer kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Yang terakhir Do nunggu tekone Gareng saka Semarang. waduh. Maksa katut awakmu kuwi. Wong ke takon ki aja sing anu Mas, aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone Gareng Tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal imane. Titikane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nggih, leres. Wih, ning yen wong sing tipis imane, kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu kok diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ya. Ewadene sah. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak, wong syukuran yo ngene iki masih ngerti akeh. Diketahui, disaksikan. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Terakhir anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki, harus tetap meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Sik iki abot lho Mas. Iki nerjemake nganti ora bener. Ora entuk tambahan lho Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke. Ayo kudu cerdas. Sugih sanak, sugih sedulur, mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga, mula rezekine ya lumintu. Nonton wayang hobine. Waya. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi.
Lah sapa jenenge? Suyatmi. Iki Sugisrawung ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Yat modi arangel iki. Yat kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikoke to. Kuwi lho wong main ngawut ae ora. Penjabaran dari Yat kuwi lho. Kuwi Yat. Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe balekke. Ayo. Sing Yat ki saka tembung kiyat. Kiyat ki rumus jurus. Rumusnya supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kene Yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan Suyat, Yat ora nek ki, ora nek kiyate, langsung Yat apa ngono kuwi. Yat kuwi saka tembung kiyat. Ora iso Yat ya Yat apa ngono kuwi. Lah ora ngerti to? Apa saiki apa? Yat to. Yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora kuwi kewajibanmu. Terakhir mi. Yatim piatu selalu disatumi mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong wis dampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora nggih. Ora emosi piye? Angger kebon sego tewel iki galak aku. Wah. Ciri khase kene ya, Reng. Oh aku pancen sengaja mampir ning besan suguhi sego tewel. Wah. Bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempe, tempene luar biasa. Wis, nek ya kuwi Mas pedese ora umum. Aku ya teko pedes, Pak. Mboten. Lah ciri khase piyai kene ngono tur tewel kuwi lek diinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake Pak Gareng. Iya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni besan, mantu, anak nonton kabeh ning dilungguhe. Do nonton kabeh. Monggo Pak besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekaten menika polahe lek golek dhuwit. Beliau tahu apa profesiku. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane sak aku karo bojoku sisan. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Nggih. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto, Pak Dalang. Nggih, ngestaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan Gareng niku lha raine kados ngoten kok. Kowe moyen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Ngapa? Kae ora kae dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Moh. Aku darahku sik suci kok ngawut ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho Pak Sumarno kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinomuk Widodo Nirhing Sambikala mriki. Anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Nduk, kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam. Mas Imam wis, Pak. Ora betah melek mendhi. Ora yen mantuku kuwi kulina jaga kok. Nggih. Ning ya karo turu. Kene ya jaga saron padha. Tak takoni wis padha cintane. Dasare apa kowe cinta? Jawabane cah nom saiki, Mas. Piye? Pak, mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Cinta itu bukan kata benda, tapi cinta itu kata hati.
mati. Wah, iya. Mula ya wis berarti cinta mereka mantep urip wong loro. Wah, cocok. Wis pokoke ngomahku saiki doktere papat kowe butuh opnam. Wanti-wanti mondok. Wis kowe periksa anakku. Ora sudi ya. Periksa anakku ki entuk bonus. Bonus apa? Wis kriterianya semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Alah gah telek. Gelem ra? Bapakmu dhewe genah gratis ora nek diskone. Loh, aku ki disuntik seumur hidup kok. Suntik apa kuwi? Pokoknya ra iso lara aku ki. Wah, Aku tidak akan sakit Ha-ha. karena aku pekerjaanku nun sewu ki Mas. apa? Pekerjaanku tak anggap sing paling pas tumraping diriku. Kok iso? Saya pengen membahagiakan orang lain. Orang yang paling bahagia di dunia ini adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besanya. Ayo. Tak golekne kanca iki mumpung genduk Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Iki Oke. Ya Nduk, Ken. Ayo. Cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Assalamualaikum genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune, Pak. Rawuh jam piro ning daleme Niki Pak Marno? mau jam pinten, Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho Piyai Semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sakmenten kean niki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing dinteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing dinteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu dinteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci radan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora dinteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernahe putumu lho Pak De Gareng. Oh, Putu. apa ya? Kowe Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelairane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti adu tamang. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku nggon kuwi tok. Iya. Lah tuti iso diinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Tak syukuri aku dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatina wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip.
Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku Kuwi kan cara bahasane ngono lho, Pak De. bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang yang sempurna, berpikir beliau adalah menjadi orang yang berguna. Itu maksudnya. You know? Yes. Bapak, lu saya mau kuliah tambahan ini. Bapak Sumarno ki sing ndi? Oh alah. Bisa meragel ngomong kan mau. Lambu. Lah sampean yo suwi yo Kayak Pak Sumarno. jare pisan. Pak Sumarno ki pisane sampean. Lek sing pisane ki sing sapa? Bisa jenenge Pak Wanto. Kuwi apane Pak Sumarno? Itu apa-apane? Kuwi kok lagi kira-kira kene iki kulture masyarakat ini nadyan apa tangga ning kuwi Oh. jare apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kayak Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kan legae ning kae baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon junemeng, jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne Reng. Pak Sumarno Heeh. bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus Tetap. nikah. Ay, Pak Sumarno nikah. ora. Terus Diapake to, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut nikene ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki yo tasyakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing Oh, ngomong gabus ki sapa? jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Ik Sing sumbing iki bibir. lha mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Bapak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Ah, Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya tangga Pak keparu. Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didum-dumne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah Betul. kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan Ati. ati. Heeh. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. nah bener bener. Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat slamet wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Amin. Aku karo kowe ya kan ya. Inggih Pak, Nggih, matur nggih. sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikekne genteng iso. Weh, Kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya.
Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sinom Widodo ugi rawuh. Waduh, nun sewu lho, Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho, Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng? Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak? Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo Ora nyeneni ngene apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe? Niken lek ora ngerti, Aku desa kan kene ngerti. lho. Ikan desa kene Sinom Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah Yo ngono wayang- ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa tanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparingi sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. iki kurang siji kan. Iki dijagek sisan. Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat apa piye kok? Wah, kayak bonikane tiba. Oh ya, Nggih, foto nggih. nggih. Nggih, terima kasih, Bu. ngono kuwi, nggih. Pak De tolong gawake miku ya, Pak De. Mbae yo manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Sampun matur nuwun. Nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapun. Entuk sesuk Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen. Oh, nggih, Nate. Jebul kan nate. Nggih, Lah, nate. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh, nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh, nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kali Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kali Pak Lurah wau? Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kangen rumiyin monggo Mas, diaturake genduk niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Ya, Reng, joget ya, Reng. Thank you.
Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang iki lak beragam. Majemuk enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kucinga. Nggih, kula saking punika dasaripun ingkang kepangrawuh semanten kathahipun para pejabating Kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng estreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adisepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh wonten niku. Amin. Dadi warata tanpa saha ibaratipun sedaya diaturi hiburan. Nggih, kula saking punika. Turke dicucukke udan niken ra cucuk. Ben trimo butuh wae ora enak cucuk. Ayo. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunake sebagaimana mestinya. Tegese dimanfaatke utawa kebisaanmu ditokke. Oh iya benar. Leres. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tuwa wonten ing mriki. Sama ngerti lagu ayang-ayang? Lah, ayang-ayang Ojo ayang-ayang. apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ini lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan Itu apa lah? Aku napake lagu malah ora lucu. kayaknya bang. Wong udah gelan kok iso nyanyi. Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki waktu iki lagi wedi nyanyi. Tanya bang. Mergo saiki lagi menuntut hak cipta. Bab ngono ki ora perlu digagas wis karepen gawe dhewe sing penting berkarya. Oke. Diaturake ya Dek ya. Nggih, Pak. Garap gamelan iki. Nggih, wong kanca-kanca Madangkara ya wis garap niku ayang-ayang. Iya. Kolaborasi antara Niken Salindri bersama Madangkara. Yo diaturake ayang-ayang. Dados, yo.
Wis to, Mas. Nek aku mau ngomong nek. Rene masalah iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marem kaya ngene golek dhuwit nduk ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa aja cedhek-cedhek karo gareng ambune wengur kae Ambune bathek, Pak. kene tak resikane ambune apa Bathek. heeh ya ngono kuwi wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune Garane lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. lambung komplit Ababe ya rodok piye? heeh pancen ngono kuwi wis sejenis walit lah Aku jane no apa ngempet, Pak, ket. ngempet to lah ya tak sangoni kok kudu mutah ngono awakmu Pak anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Hah? Aku ya kemringet. Tak lapane remu kene ndang. Iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho. Kuwi lho kunci omah. Lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih di betok Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Kari, ingkang ngasta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari niki. Ayo Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik Oh, iya. Musun kekuatan mergo sik bajutan. Genti artise Madangkara genti ditampilke. Lah iya ngopo iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Nggih, coba kaya Ngateko apa. Nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bekerja. Kula ngersakake ya kuwi gugur gunung. Kene seksi. Kene. Sumpah Mas Mahe. Kene sayang. Bapak. Wong nganti kon ngiri. Oh, disemprot to. Disemprot. Support. Mas hati-hati guru-guru kakak masyarakat Cengkelek yang tercinta. Bergandengan tangan berpegangan erat untuk bersama memajukan Cengkelek Sito Widodo. Harus bakti.
coba gaman persatuan karo gaman kerukunan. Lapor kerukunan Sinom Widodo boten kados kaya ngeten iki. Nggih, gaman. Ini jenengan kare Bintang kare jodoh. Urung iki mung suwote iki jeneng. Dadi loro-loro gawe karo kanang-kanang mambet yo kan karo tendangan. Sing sing iki nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik iki Pak. Nom-nom apik-apik kok pinter-pinter ae. Ya kesesek tertentu dijalani rasanya tinggi semua. Tentang ono sifatnya itu pada lama kalau dirasakan. Saya sifat sekarang jabatnya atau derap atau kedudukan yang tinggi. Supaya tetap lestari kerunane warga masyarakat Cengklik lan Sinom Widodo dipun pandhingani kaliyan Bapak Sukamana Pangeran Kacahan kula mangke lestari. Iya, ini Monggo dipunaturaken lestari dados Madangkara. Oke, yuk.
ta Pak Gareng? Suara omongan. Suara juga ini mari sing duduk Kula jenengan pas perintah tanggapan lan dalan stripping iki nek sasamu garapane ngene iki. Wis wong kota apa piye? Iya iya. Orang-orang tanggal 20 itu gabung pendana. Lah kemalih Bapak Sumarno dingersakaken dan dumateng para putra-putra lan ugi para nem-neman ing kon cengkle ing kon Sinawidodo mriki supados dados putra Nusantara ingkang bener-bener piguna tumraping keluarga agama budaya lan negara. Putra Nusantara. Nusantara ingkang asli. Nyuwun pambiyantu dumateng Mbak Lia Susari. Tengah mawon Mbak Lia. Rumah minyak. Pulang-pulang kan gede-gede. Putra Nusantara, Mbak.
Malah kaya bunga titan ya. Malah obat khusus mata-mata. Kula saking mriku nuwun sewu sampun ngantos sedaya lagu-lagu dipun suntak wonten ing lilipatan Pagareng. Niki ibarate wong mangan yen marang ketemu sesek teken wetek. Dasare jenengan kalih gendul tiket alhamdulillah kersa kenteren ngangkat goro-goro. Siap Mas. Yayi Pati nika kejaba remen kalian lakon lucon ning lakone mboten ditinggal Laras kabeh nggih monggo ngopi-ngopi riyen mriku.